Ngono lek saiin ya. Lah iki pemirsa sing padha panen jagung. Saiki ora usah ngupili pakai mesin, langsung jadi OC. Tinggal diterno ning. Lah awakmu sing panen nek malah ape ngaleh lek. Lha foto mesine lah. Lah yo mesine yo sing nyelepno. Iya kabeh padha panen kaprah kok yo. Pak Udin bereng. Kowe bakal ngresi kuwi lho, Din. Iku gambaran teko Australia lho. Lho iki lho, Lek. Oh berarti digawe ning Tegal yo gelem yo, Lek yo. Ning Tegalan anggere dalane iso yo gelem. Oh penak Penak ge saiki mesin kabeh pokoknya tenaga menungso wis sampe ora dikanggokno iki lho. Serba mesin. Kayak lagu Qosidah serba mesin. Lagi. Mok sak darmo ngitung ora melu duwe. Oh iki ngene lek wanti, guys. Wis dadi OC. Karek mipe. Nek wis garing karek dijual. Jagunge gede-gede. Oh, sakjane iki urung rampung pemirsa, cuma wis akeh sing ngantri saiki ning Tegal dhisik. Jagung mesin kayak mau. Pripun? Jagung sampean kayak mau. Nggih. Mun duangu nggih Pak gadah mesin ngeten iki nggih. Pinten tahun? Wah, 6 tahunan iki. Oh, wis 6 tahun, guys. Atas. Tinggal nggih cok nggih dipuruki saged mider teng pundi-pundi nggih, Pak. Nggih. Aduh. Lho wis bar be. Wis bar. Wis rampung, Lek. Ya ora ketok gambar ya. Memang pas ngesor-ngesorno kan lho. Aku main kerungui tak pikir iki apa? Memang pas ngesor-ngesorno ning kene. Iya, gak roh tak pikir wong anu Lek. Nek ketok gambar ngonoan to. Gak ketek kabeh. Tak pikir memang motor anu apa? Gak ngerti nek diesel. Rohane dari awal pemirsa mak iki mau. Lek ora ada mana aku entuk jatah 100. Kurang, Lek. Nek mau terima 100 kurang, Lek. Piye, Le? Oh, anak buahnya yo kathah yo. Karen kan. Turu adek iki, Mang. Nyetar anu. Oh, sapine lek Markom njaluk kawin kae. Lek sepi nanti lekmu Lek. Ngaji. Oh iya yo. Gone bukaji. Heeh. Calon bukaji. Lah urung rono kan. Umroh. Kata sama mboten. Mriku. Nggih. Ngene niku lho, ngene anu. Lek saiin. Niku. 809 menawi. Nggih, mungkin nek nyangka ini. Nggih. Ditung kabeh. Yo opo iki? Total. Janggel. Ngene lek Markom tapi teles kebus yo jekan yo. Oh, sik bus tenan kok. Tapi kok yo kena diselep. Nah, kira ora pertiwi. Oh, nek pertiwi ana, Lek. Tapi kok gede-gede. Ulat, iya kena tapi ulat. Iki tongkol berarti. Anu, Gede-gede. tapi kira kae apik iki. Pertiwi apik. Wis garing kok. Garing. Tapi kan ngene garing. Tapi lek garing gak nemen. Tapi rusak yo. Anune rusak tenanan. Ayo. Iya jane yo Matek delek bokonge. kurang ae sak krawuk. Piye yo sak kilo. Karom. Bokonge kandel wetipes. Mak trimo sak karuk yo lugian. Nek terah pengen yo sak manci ki mang wong pira wis rong manci.
Kayak marneng. Enak ya. Jagung wis tukul iki tak ya. Paling ngenteni mesin asline. Kata mesen wis tukul iki jagung iki. Jagung pertiwi ya. Pertiwi ya bener ya. Pertiwi kan ini ora di garing. Pertiwi anggere ora garing, dimplak ning jero sak ya. Karena boleh cerita hete, satu orang belajar aku sih panen di sini kok belajar dewi. Domba dhisik dene ta. Aku wis tak Kalah kalah karo Sing guri ya. Romi yo sijir nah. Romi Lah lanjut pemirsa iki mang mak bar ndelok wong panen jagung ya pemirsa diseleb. Dadi iki alhamdulillah paketane teko. Iki arep tak buka pemirsa ya, paketan ko Shopee. Minyak wangi pemirsa. Murah meriah. 30 piro ya entuk piro iki? Wis entuk 5 apa 6 pemirsa, pokok iki sesel dibuka sik ya pemirsa ya. Biar yang bau-bau, bau asem, bau kecut, bau sih, bau-bau lah, pokoknya sing bau-bau lah. Tawa sih Minyak ketek apa minyak apa lho pemirsa. iki Murah. iki Rexona cair lho. Oh, iki Rexona cair bener ini to. Oh, ini iki. Kita ora. Aduh. Ini guys. Ampune. Cek segelan, guys. Cukup 30 siji. Gratis ongkir pemirsa. Bermacam-macam varian apa? Variasi nih. Variasi yo. Imang maaf ning jero peteng pemirsa, dadi iki ning njaba ngene lah. Omahe gelas gulita kaya Guwa Suntono. Iki rasa apa yo? Iki natural. Blub apa iki wacane? Bubble gum. Bakal mana, Mak? Ambune piye maksudnya? Permen karet. Oh. Lah sing iki sweat. Sweet. Seger iki. Sweet iki warnane rendah lho. Kayak wedokan banget warnane. Oh, iki permen karet. Lah sing iki. Iki romantik. Iya, wong ambu romantik. Kayak Romantis. Oh, romantis pemirsa. Romantis permen karet rendah iki masih sweet iki paling sedengan. gak sweet iki ya harum ngene. Seger. Wis pokoke minyak iki kabeh ambune seger. Ya Dibuka sisi-sisi. ya apa iki? Iki resi press yo. Yo Pres. seger. Wis mak ndek minyak wangi pemirsa. Iki mau dimudi ning kelek tok. Kan ning klambi ya. Gak. Kowe pas udah ning kelek moto kelek tok ngono, gak ning awak klambi gak. Wah, aku nek ning kalek wis nganggo Rexona iku. Kita nggone ning kelek tok. Ning klambi yo ndak kanggo. Oh. Lah terus iki vanila. vanila iki enak nek panganan mae seneng vanila. Iki teorine. Loh, itu 6 yo. Ya yo. Ya Allah banyak sekali murah meriah pemirsa yo yang mau pesan. Sitoke emang. Gak promo iki, gak pro iki gak endorse iki pemirsa yo. Sitoke emang yo. Ya. Iki model ngene dari payu, Pak. Hah? Betul. 8.000. Payu le. Apa jualan yo pemirsa. Yang mau ayo, yang mau cuma murah-murah. Ya kok kono 5.000 didol 7.000 wis. Nah, berarti. Berarti 2.000. Ping 5 wis 10.000. Nya cekeli tak jajale sitok-sitok. Ning kelekmu ampun bau. Ngomong peringatan kok. Tapi kita ya anu di. Tegelan kabeh. Ini mah kuninge. Sik pemirsa tak bukae. Kok mampu ngabar orang niki? Enak. Ning klambi kena paling di. Gak, nggone iki mana gak siapa pemakaian nanti. Jadi pemakaiannya. Oh, terus kok di? Terus ori piye Mas? Original mesti abu asline ngono, sing urung kabung beli yo. Enake. Semprot tangan sih dia.
Salah. Iki lho ning kene aja ning epek-epeke to. Kok enggak makan? Cek buntu. Oh. Nek kene nyemprot iku mau. Kene lho. Ngayal iki kowe. Wis, malah dijiku. Kene ambune apa irungku sing buntu? Alah, sok. Gak enek. Enek ambune. Gak mampu iki jute. Wis kene. Ora enek ambune blas kok, Di. Alah. Enek ambune cuma ki agak ambune Ate ora krasa, guys. Ora enek. Apa irungku sing buntu ya? Masa. Tek gak panik koyo banyu biasa. Tenan kok, Di. Ora enek. Enek. Ya, kalau mah lho pemirsa pedal. Ambune. Ora enek kok. Ambune. Lah wis tak abuno. Dajrot Enek. irungku sing buntu ketoke. Tapi gak wangi, gak mampu aku, Di. Irungku buntu soalnya pemirsa. Ambune gak strong ngene. Hah? Gak ndengak yo. Anu wangi sing aku tuku 20.000 siji yo. Natural, Mak. Iki natural. Ora enek ambune. Ori Ya ne. bukane, Cok. Iki sing apa gak enek ambune pemirsa? Endi, Mang? Endi, Mang? Iki gak enek ambune. Nang Cok nah, buka nah. Gak enek. Asik koyo anu toh yo. Wis tak bukai siji-siji pemirsa soalnya penasaran. Ambune kok ora enek iki piye? Sirem apa mbok enek batorem di? Mau dibagi temennya. Tapi tiwas dia ambune ora enek kok. Sing ori kowe. Kene. Wah. Kene ambune. Iki seger iki. Nah, Iki seger iki pemirsa. Iki mau original, iki ori. Promo lek minyak lek. Minyak kelatan wedhus. Iki koyo aku sing Wangi. Wangi iki aja iki. Mbok mak iki. original. Mang sing ori kira kene ambune kowe. Iki saiki kintal awakmu ae lek wedhuse. Ngaetan ulon digiring ngetan ulon. Dene tak duwe. Hah? Iki original rek kok kene apa Oh, banget. ambune kok banyu piye kok. Aja, kowe banyu waras kok. Lho iki lho mambu. Kita dicampur di paling iki. Buka. Ora ambune pemirsa sing original. Yo Enek. Tapi gak ndek ra ngetakan mbah. ora mambu Tak iki. semogrok ingkes iki lho ngomong. Ora mambu iki. Lho, iki lho ning tutup wis mambu. Iki enak ambune. Oh, enuk iki sampenge. Wis aku nganggo iki pemirsa. Apa romantik? Sweat. Oh, sweet. Aku romantik sih Wes. ngono. Tak jajali iki ning tutup wis. Diputer sik. Nah, Jane sekali. Iki tere ori, Mak, iki. Kang aku. iki ori iki ambune ya. Oh, delok ah. Iki ngene langsung kok. Berarti original iki ngono biasa. Gak enek kok banyu iki. Nah, Iki kayak banyu pemirsa original Betul, soalnya. Iki wangi. Satu lagi. Wes. Siji nih penasaran ambune. Tak ngarep mambu demai pemirsa ngene iki. Sok mau dibuka kan gak ngaruh ya pemirsa. Wis murah meriah. Oh iki enak ambune. Iki apa iki? Bubble permen karet. Permen karet. Iya. Ya iki cocok. Permen karet. Heeh. Iki mang original gak enak ambune blas. Umpama kene, iki gratisane ya. Gratisane tuku 5 gratis tok kuwi sing ambune. Wow, selesai enak ngono. gratisane. Paling. Pantesan enak ambune. Loh, iki disemprot ngene mambu, Mbak. Banget. Yo, wis gak apa-apa diratan. Iki gak minyak wangi. Lah, ngene. Langgone mau ning kelek tok Iya, kuwi. tapi ning kulit ning klambi gak mampu. Lah iya, langgone ning kelek tok. Wangi. Aku apa sing ki ayo di? Bos sweet mang. Nek tak simpen aku minyak ujek kok. Saiki kita dibuka kabeh iki. Aku membuka apa bro? Iki ketok tapi anyar yo nek buntel yo. Iya kok konone wis anyar bae. Anyar ge segelan, cek segelan. Ngene iki tuku wis diadahi iki tuku isi ulangnya enak ndi. Iki apa ndi?
Pres ambune tek ngene. Pres ambek sing iki kok gak patek gadak yo. Wah, mbune iki seger. Iya bener. Balik iki seger, guys. Seger kabeh. Sing ora siji tok mang. Sing original. Nek panganan kan original biasa yo, Di. Iya kayak Berarti iki bener. diskonane kuwi. Heeh. Gak iso. Wis, iki lagi pemirsa. Kuwi romantik. Romantik piye Kok sing lek romantik? iku gak ambune iku lho. Sing di Sing ning lek aku duwe iku. Oh, sing dia anu kuwi. Iki aku ya romantik. Oh, iki ngene iki. Tak pikir pane ngene. Ya rupane ngono, cuma ambune terusnya romantik. Lho, lah tek iki beda romantik tak ada ngene. Mbah, itu boleh. Berarti ora anu di asal-asalan nulis ki. Yo pemirsa lah. Mosok romantik sing wae ndek rupane ngene iki romantik ngene pemirsa. Iki suwet tok e wek. Dadah gorene wek jajal lah. Nek paling suwet paling. Romantik. Lah nek romantik ngene tek iki tek tulisane ngene ae. Ambune seger iki. Iki seger pemirsa. Mak dingklek di dijejer. Lho yo. Tapi beda iki. Ada yo beda. Tulisannya beda, gede ning dhuwur. Iki iki padha. Delok ambune romantik padha ora. Iki suwet kok. Ambune romantik mbek iki Oh, padha ora. beda pemirsa ada yo. Tulisannya padha romantike, adae beda rupane lho. Ya toh? Padha wek sing iki. Iki padha karo sing iki pemirsa. Kleru ngadahi balik. Paling iki ngono aneh beda. Kayak ora ambune padha ora romantik mbek iki. Sik iki ambu. Tangan ambu. Kene. Ambu. Cak kene. Enak iki, Di. Sweet ta? Heeh. Gue kayak teles. Itu ambune. Beda iki. Wangi sing iki. Ya. Ambune terang wedhus ya? Hah? Ambune terang wedhus ya? Terang terus delem. Aku ora demek. Wangi sing gono mok. Minyak tetong wedhus. Wong minyak kami tetong wedhus. Lha minyak sampeyan iki jerik letong wedhus. Minyak. Ambune beda. Wangi sing gono yo. Iki beda, romantik beda. Wangi iki, wangi sing iki lho. Iya, apa Hmm. itu. Ndi? Iku rene ambune. Enak iki lho ambune mbok iku. Seger iki. Iya kata iki ambune kata iki. Lho, seger iki pemirsa beda. Beda. Iki kok iki lho jangan-jangan nih. Jajal lah. Ambune piye iki? Kene. Tipak baru. Ini lho. Ya Allah, kulit ireng mbok nganu. Iya, padha wek iki. Itu. Iya, Di. Itu kok betul-betul ya padha jenenge padha romantik ya lho. Alah, berarti mau terima dinggo anu ngantok di. Iki lho mang sing seger. Bubble gum ya ambune ndak rasa romantik ya ambune gak patek gerak-gerak vanilla ya ambune. Iki wis mbok buka. Wes Iki seger. Sing gak seger iki tok lho kene ambune. original di namanya. Kowe meneng ae, Pe. Sana, Pe. Tak semprot. Pak Mas Sumbra. Ambune gak wangi yo. Wangi sing dudono wae mae ning tas. Wangi sampenge. Sing ning tas. Iya. Ning ndi? Ning tas no. Sing cilik adae beda anu man. Aku duwe minyak akeh kok wis. Wah, iki yo gak enak ambune. Apa dikocok sik yo? Enak. Enak. Mari modele kaya banyu ndi. Heeh. Iki lho sing mancing. Sweet. Lah dudono. Sijine ning tas. Keren. Ora kuwi pemirsa. Wis mari yo murah meriah yo pemirsa yo. Dadi yo wis pasoran kuwi lho, Di. Wis pemirsa yo. Iki wis tak jual-jali kabeh. Anu didikek ning kedus neh ae ben ora kutah.
Wis tak jejer-jejer neh kene. Sing paling mandi seweger iki lho pemirsa menurut emake. Wis. Yang mau parfum mandi ki sampenge. Iki lho pemirsa mandi tapi ki terah iki tulisannya apa? Pakaian wae. Nah, aku iki di ngene. Itu ya. Oh, ambune seweger kaya nangka. Kaya nangka mateng. Wis. Nah, sing diku kelek mandi Rexona. Wis pemirsa, cukup sakmene ae videone mae. Sing romantis ngene. Di, mang iya kuwi. Wis. Tak tutup. Yes pemirsa kaya ngene iki mau ya, mae buka paket minyak wangi buat ketek pemirsa ya. Khusus keteke sing basah, kuyup, beraktivitas, disemprot pakai iki. Dadine murah meriah 31 dapat 6. Ya wis tak tutup sakmene ae videone mae. Nenek salah omong, tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mae KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyok banyu kali, agung koyok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange. Ben iso ngikuti channel Mak Legini Family. Dukungannya terima kasih ya, biar Mae tambah semangat. Jangan lupa di komen. Ini apa?